Sawidyan diluwih dasa 10 purwa wiwitan senadyan kathah titaing dewata kang kasangga ing pertiwi kaungkulaning akasa abeteng samudra kathah kang samyang kono raras nanging tatan kadinagaring Astinaya ing Gajahhoya liman penawi ing Kuru Janggala Mrunasa negari Astina ing ngune kedaton ing Prabu Hastimurti
winasta negaring Gajahwaya kang yasa Prabu Gajahwaya Guru Janggala ingga mangke maksih dadya sasananing para trah ing Prabu Wuru. Upaya satu satanan tuk kalih yen sewutan jangkep sedasa. Ora muka lamun mongko bebukaling carita dasar negara panjang punjung pasir wukir. Kumaripah Allah jinawi karta tata raharja. Panjang dawa pocapane punjung lur kawibawane pasir samudra wukir gunung. Pranyata negara Ngastina ngungkurake pegunungan ngiringaken bengawan ngenaken pasabinan miwah ngayunaken Bandaran Agung. Kemakatah purnang kuda kang sambil makut dagangan nang lur-lur tatanana pedha tela betanana sang sayaning margi aripah. Kathah para janawantana kari kang samya katerma bebale wisma salebeting kitha nagari Ngastina jejela bibit wasana bentuke tepung taritis. Papan wiyar katingal rupak Allah subur kang sarwa tinandur. Dinawi murakang sarwa tinuku karta para kauling padusunan. Mungkul pangulaing tetanen ningon-ningon kebo sapi pitik iwen. Tatanana dinancangan rain wagraring pangonan wanti bengi bali marang kandange dewi-dewi. Raja tebih parang muka karana para mantri bupati bicaksana limpating kawrutan kendhate nyambuti daya keluraning Srinarapati. Marmane negara Ngastina jenengan empuh basan gedhe bare wadang jagate dhuwur kuku sada kuntarane. Ora ngomongake kanan kering kewala senajan ing praja mahapraja. Kathah ingkang samya tumungkul tataning awan krana bandayuda amung kayuyun marang pepoyaning kautaman bebasan. Pangtelok samya manglung kang tebih samya mentya ngasok bulu bekti glondhong pengareng-areng. Beni-beni raja peni guru bakal guru dadi. Menang den ucapna jejuluk sanata jejuluk Prabu Kresna Dipayana. Ya Prabu Biyasa. Ya Prabu Wiyasa. Ya Sang Suteksna Prawa, ya Sang Rantuka Prawa, ya Sang Dewayana. Mula jejuluk Prabu Kresna Dipayana, titila cemeng sarirane. Nanging senene sumunu merbawani saisining jagat. Mrata duluk Prabu Abiyasa pandhita kang wis putus ing ilmu. Mumpuni saliring kawruh. Mrata duluk Sang Wiyasa satunggaling narendra rinuwih. Suteksna Prawa kawawa madangi kasungkawan. Rantuka Prawa kawawa madangi jagat saisine. Dewayana tegese titising dewa. Narendra meguna ing aguna tan ngendhak gunaning Dharma remen gegandar ngawula wisuda kang suping pamrih. Kelabuhane Sang Lata paring payung wong kotanan paring kudung wong kepanasan.
paring buka wong kaluwen paring toya wong kasatan paring buka wong kalupan paring sandang wong kawudan maluyakaken sesakit miwah karya sukaning prihatin yen to kinunga wiyaring jajan waluring kaprabon saratritanana pedhot sinigek pinunggal kang mureng kawi Ludri sajuga sang loto tedhak sinwaka ing stinggil binata-rata lenggahing dampar tonteng kang pilapit kantana. Pinantik mawa roliman babut prangudani sinebaran sari-sari ginundha weda debat kasturi. Minarepok sanggaring para inya biyada badaya srimpi manggung katanggung saka paloro-loro. Pangsam yang ngambil putraning keprabon banyak dalang harta waleka katemas sawunggaling dipanggo kang sarwana nginebutan laring manyura kanan kiring. Semarbak gandane sangata dumuking panguraan sirna kamanungsane yayasan Bang Wisnu Anggidwantara sidang permanem. Tanana sawaning walang awisik godhongan tanana ebah samirana tan wonten mampah. Ingkang kapiarsa mangsaning abdi kriya kendhing kang kemasan. Pangsami nambut kardipating sareng kringimbal ganti oleh mandara gamimbi asisnening pasewakan. Sinten ingkang kaparing ayun putra Titiga. Ingkang pembayun kekasih Raden Drestarstra. Panengahe kekasih Raden Pandhu Dewayana ingkang waruju kekasih Raden Yamawidura nalika semana lenggahipun sang nata nampi rawuhipun Pandhita Takanda ing apeparap Mahatma Bisma ya Resi Dewabrata ya Sang Kanggaya ya Sang Jahnawi Suta laksana mandhap saking palenggana Tastina Prabu Dipayana mapakaken rawuhipun ing neraka Pandhita Takanda Resi Bisma ya kabeh rangkulan dasar tangutan pepanggihan tat ana ing penggalih para sumewa nganti kaya melu-melu rangkulan. Nalika semana wis ingatan lenggah satata temangkono pangudyas paraning Wardaya sang nata lamun ta dereng kawijiling lesan.